A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Risalatus Syam halaman 8. Dina bagian hikmatus syami wa fawaiduhu. Hikmatus syami utawi kilaiki iku hikmah puasa wa fawaiduhu lan pirang-pirang faedah puasa. Yan bagi sayogi alil muslimi kadue wong muslim ayya alama apa arep yen tah ngaweruhi ieu muslim qabla kulli syai'in ing dalam sadurunge saban-saban sawiji-wiji anallaha ta'ala ing satune Gusti Allah ta'ala goniun iku kang sugih anil alamina saking alam kabeh wa ibadi lan pirang-pirang hambane Allah jami'an halesa kabeh hum utawi ibad al-fuqara iku kang butuh ilaihi maring Allah bahwa mangka utawi ya Allah subhanahu ma suci dat Allah la tanfa'uhu iku arana ngamangpaati ing Allah taatan apa taat kama kaya barang la tadaruhu orana dadi ngabahayakeun hu ing Allah maksiatun apa maksiat pal hikmatu mangka utawi hikmah pituating dalam taat aidatun iku kang babalik ila maslahatil mukallifina maring patute wong kang mukallaf kabeh anfusahum tegese pirang-pirang awake mukallaf walam yusyarra lan oranana ngagelarakeun al-islamu apa Islam sayan ing sawiji-wiji illa li hikmatin angin karena ana hikmah. Rokok dulu ngalaunan wae lah. Mantap, alhamdulillah. Alimaha ngawruhakeun ya Allah ing hikmah man ing wong alimaha ngawruhakeun man ha ing hikmah wajahalahalan ngabodoakeun ya Allah ha ing hikmah man ing wong jahalaha kang ngabodoakeun iman ha ing hikmah la yustaratu orana den syaratkeun ayakuna apa arep yen ta'ana al ibadu sopo pirang-pirang hamba ala ilmin ingatase weruh ala alimin ingatase weruh biha kalawan hikmah wa kamala takholu lan kaya oleh oranana sepi apalullahi apa pirang-pirang apale Allah ta'ala halimah haluhuri Allah min hikmatin saking hikmah bima ing dalem barang khalaqa kang wis ngadamel ya Allah ing ma parum deui rokok lah gitunya la takhlu warana sepi ahkamuhu apa pirang-pirang hukumnya Allah subhanahu ma suci Allah min hikmatin saking hikmah bima ing dalem barang syara'a kang wis nyareatkeun ya Allah ing hikmah bahwa mangka utawi Allah hakimun niku kang bijaksana bi khalqihi ing dalem ngadamel Allah bi khalqihi ing dalem makhluke Allah kitunya hakimun tur kang bijaksana bi amri ing dalem parentah Allah
la yakhluqu orang nangadamel ya Allah syai'an ing sawiji perkara batilan halekang kasia-sia wala yusyari'u lan orana nyariatkeun ya Allah syai'an ing sawiji perkara abasan halekang nganggur wa mimmalan iku tetep setengah saking barang lasaka kang orana namang mang pihing dalem emak analisiami utawi satuhune yen tah iku tetep ing dalem puasa hikaman iku ana hikmah wa fawaida kasiratan lan pirang-pirang paidah kang akeh qadiya toliu temen-temen ningali al ibadu sopo hamba sopo pirang-pirang hamba ala ba'diha ingatase setengah hikmah wa yabqa lan tetep al kasiru apa kang akeh min hasaking hikmah khafian halikang samar alaihim ingatase ibad wa min fawaidis siyami lan iku tetep setengah saking pirang-pirang paedahe puasa anahu tawi satune siam tazkiyatun li nafsi iku ngabersihakeun kadue ati al-shaimi akhirnya berarti tazkiyatun li nafsi shaimi iku ngabersihakeun kadue atine wong kang puasa wa tadribuha lan ngalatihe wa tadbiriha wa tadribuha pakai dalin pakai dodnya lan ngalatihe nafsi ala kamalil ubudiyati ngatase sampurna sifat ibadah lillahi ta'ala karena Allah ta'ala pal insanu mangka hale utawi insan manusia yastatiu iku kawasa ya insan ayak kula ingin tah mangan ya insan wa yusrabu lan ngumben ya insan wa yubashiru lan ngaji ma ya kitu insan datanape bubungan jauh jatuh ing bojo wedone insan walam ya'lam lan orana nawruh bizalika kalaun mengkono mazkur ahadun sapa wong sawiji lakinahu tetapi na insan tarku zalika iku ninggal ing mengkono mazkur berarti bidzalika anu tukang mazkur alaihna kana ayakula wa yusrobu wa yubashiru wa jaujatuh ayakula wa yusrobu wa yubashiru dia jaujatuh ahadun sopong sawiji lakinau tetapi na insan tarku dalika iku ninggal ing mengkono mazkur sami mazkur alaihna kadinya ayakula yusrobu wa yubashiru jaujatuh liwajihillahi karena Allah gitulah ya, karena arah Allah wa dau hale dewe ka Allah wa pihadza lan ing dalem iki mazkur mazkurna nu ieu teh kana ala kamalil ubudiyah kadinya kadinya benar jawis tekal hadis sopo hadis lapad walladzi nafsi demidat utawi isun walladzi demidat nafsi utawi isun biadihi iku tetep kalawan pengawasan alladzi la khulufu yakti utawi naon bacine
la khulupu pami soimi yakti utawi bacine cangkeme wong kang puasa. Aduh, peting ya, peting macam logat teh. Insyaallah mata teh. Sekiat. Balik deui, la khulupu fami soimi yakti utawi bacine cangkeme wong kang puasa tiyabu iku leuwih wangi indallah ing dalem sanding Allah taala limaluri Allah min rihil miski tinimang ambon-ambon minyak misik yatruku ninggal ye soim tu amahu ing papangane soim wasarobahu lan ngumbe ye soim wasahwatuhu lan sahwate soim min ajli yatruku ninggal ye soim gitu ya, benar. Tu amahu ing papanganane soim wasarobahu lan ngumbene soim wasahwatuhu lan sahwate soim min ajli saking arah-arah isun. Masyaallah, urang teh keur puasanya ninggalkeun urang kana dahar kana nginum, ninggalkeun syahwat karena arah-arah Allah kabeh kompak. Masyaallah. Al-syamu utawi wong kang puasa li kutab kadua isun wana le utawi isun ajzi iku bakal ngawales isun langsung ku Allah dibalesna. Al-syamu li wa ana ajzi ku Allah langsung ya dibalesna ku Allah nu puasa mah bi kalawan eta sebab siam teh bi kalawan siam. Allah insyaallah. Wasani lan utawi kang kaping 2 siam iku satune puasa wikayatun iku ngaraksa. Jadi puasa mangaraksa min itbail hawa saking nganute hawa nafsu. Masyaallah ya. Wasababun lan dadi sebab li'afatin kadue ngaraksa wa ta'widun lan ngabiasakeun ala sobri ngatase sobar wahal lan anatah ana adinu utawi agama ila sobru angi iku sobar ala taati ingatase ngalakoni taat. Masyaallah. Wa sobrun lan sobra ali maksiati ninggal ingatase maksiat. Tanda tanya, apakah ada agama dengan kecuali bersabar ya. Adakah agama yang kecuali bersabar dan melakukan taat dan bersabar dari meninggalkan maksiat? Wasyamulan utawi puasa ya tamasalu iku mapadani ping dalam syam as-sobroni apa sobaroro walihadalan karena iki ya tamasalu sama wis ngarani an-nabi sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syahrul Ramadan ing bulan Ramadan, syahrul sobri ing bulan sobar, wajaat lan wis tekapil hadis ing dalam hadis apa lapad zaumu syahril sobri utawi puasa bulan sobar tegese bulan Ramadan ya. Wasalah satu ayamin lan teru pirang-pirang dina min kulli syahrin saking saban-saban bulan yuzhibna kang iku bakal ngilangaken kabeh waharo lan ing rupeke waharoro sodrinya lan ing rupeke ati. Masyaallah. Wallahu a'lamu bissawab.